Anoman eneng apa ngundang pun Kakang. Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setu Banda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setu Banda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Gajah Setu Banda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Banda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Waduh. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Banda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tuminggal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari nggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakula. Ya namo tusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamenan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet.
Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara neng jaba, Ndara Garkaca neng jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek, Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deondaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun. Lho nabuhi mempeng Heeh. Wah ning ketok dawa banget Joko. Wah iya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru gedhang Mas Dewang Swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebo Gira ngirit laku ning piranganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring. Nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon. Nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kualik. Parandiring mangke datane taus dening Ki Lurah Nalagaring, Ki Lurah Petra Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong
ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi dhuwit recehan Lurah Bagong. Wis prateng negari Ndarawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jampi sigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing isa tata jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Pusti Ndepari Jata Kencana Gamelan Ukananta sing larape adiku dhewe Manik Maya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak palangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake apa dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Sesuk kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dicuthuk sirahe. Rasane semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak swara-swara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning dat kamur wendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang lara temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken
kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbebingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Oh, kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sret ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong nek ora rampung lakone. Wah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene ngabeh iki do arep ngapa? Kok ya kok iki ya ngapa to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ya wis Gong ya. Oh, senengane sok. Ki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Ki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedang. Heeh. Udawa iki wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 to iki. Ketok soalnya aku apa Udawa. Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Walah, nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbayana. Oh ya salah, sapi dhewe. Panos maring jantaran sekertaning pamane blesanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kuwi ati balat. Paratara. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri lakon dawuh karo Nyalor Temon. Aku ora iso ngrapeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebarang aku isin karo Kyai Prabu Jayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Peleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni piye ki, Mang? Ora sastra-sastra. Kok Prabu ora tuh sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa tak takon? Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate kaceple iso ngaturake stra-strahan sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mangsaipun kula. Pun monggo.
Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe Seprana sebenarnya dianggap ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke. Kok kowe. Yo, nek wis ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatareng ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang lara temen. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali ya. Ora Bali ae. Biar. Madangi jagat mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya megalan gunung paripurna den ya. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Ya. Purnaning gati sura sudrajane ingkang rat Suh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar.